Her, poro luhur, luhur. Poro asar, asar. Poro maghrib, maghrib. Allah. Bocah iki malah adan. Malah mlebokke luhur. Badhe ngwontenaken pesta. Pitung dinten pitung dalu ngrawakaken para raja, para ratu, para satrio, para prawiro, para bintoro, tamtomo. Adi kok kayak ngendi? Wong omah ora karuan lawange kok arep. Sasamenipun nglempak. Mangke perkawis jaharan uwas lopen detaking saking Dwarawati. Sayur mayur kulopen detaking saking Manduro. Lauk pauk kulopen detaking saking Jodipati. Kula terima tirani pun kemawon. Sampun. Kere. Ayo ngono ndek puno wejangan. Mula Petrus kerep digawe. Jagake. Sepasaran lem-lem. Selapanan lem-lem. Le jago nganti jeli. Kaya trigis. Kowe teko ya ora nyumbang kok cerewet. Ketahe warisku ning kok malah ora tau gembregel. Ya le jaga malah melarat saka kerep nyumbang kowe kuwi. Bagong, kula kowe aja nadar. Kowe tak paringi pangapura margo aku ngerti gelagatmu. Wis open ana anakmu wae Bagong. Matur nuwun. Marake ya nyawang guwayamu kuwi kok to. Lemu kok ijo. Ora tau waras. Jane iki wong apa belo. Namung kantun koko Prabu ingkang dereng inggih. Yayaji, kula mboten badhe nadar, namung badhe ndongeng, Yayi. Kula semanggaken wonten ngersanipun koko Prabu. Uwiting dongeng, wonten nagari ingkang gumelar sinebat nagari Ayodya. Ing mriku wonten narendra ingkang jumeneng nata jejuluk Prabu Barata. Kagungan Prameswari sesilih Dewi Antaka Wulan inggih Dewi Loro Wangen. Namung wiwit dawuh pengantos enggal sepriki Loro Wangen boten purmetut kalian Prabu Barata sebab menapa? Karana sanes pilihanipun Loro Wangen. Putri kula gadahi dami-daman. Purun mineng kowe ing kakung namung gadah pamilih. Menawi satriya sakilaning gunung Himalaya ingkang kapilih Raden Laksmana Murdaka. Wandene menawi satriya sakwetaning gunung Himalaya ingkang pinilih panengah Pandhawa inggih kadang kula pun permadi. Namung emanipun wekdal mangke Dimas permadi nembe sakit. Ing mongko nadyan menika wujud putri. Namung menika tuhu wahyu ning ketentreman ingkang nunggil yoni kalian pun Loro Wangen. Dados saupami Dimas Permadi menika saras. Kula kinten pilih Permadi tinimbang pun Laksmana. Tangka marang pamoring sesmo. Sinut maya winah ya ing asepi. Kuan nimpang tolong yang kapu
pambukan ing warono talenta kang nyetlaya ping alun bung tapi arsa demeling pangandikan ing nata ing dhuwur pati kalebet sang permati ugi nderek midhangetaken dateng sadanipun ing ngeroko bro ponang riwe medal saking selos laning ulu dadi henteng ora gading sang permati ing toto gelar katingan nandang sakit nanging ing batos sang permati hanggayuh wahyu ning ketentreman ananging dereng pono pundi papan panggilaning ponang wahyu nanging dupi midhanget marang ing ngeroko ndoro paling paring jauh wis nyipta lamung to Dewi Antakalupan nggih pandamaning wahyu katon teman. Cipta ninggalih sang permadi arsa angupaya dhumateng Dewi Antakawulan. Sigra sang pamadya mata aji palemunen. Bijal saking pandapi datan kawuningan dhateng sedaya para kadang. Handawel para purakawan kaget ing samya lenggah. Ngalayung kang tanpa bayu bayu kapes kenganganyo kalamatan alam kanyut kalamatan alam kanyut katyo pesat atmaniro anak Prabu adimu permati ana ngendi? Rampungkan muntung ing permati lang kaya kacempono ngangin anak Prabu bela iki piye yai? Kok malah saya ngedet peteng iki piye yai Prabu? Wah, dongenge ora apik. Dongenge mawa wisa. Koko Prabu kula pitados dumateng kawicaksanan paduka Koko Prabu. Kawula nuwun inggih, Yai. Bibi Ratu, apa anak Prabu? Yai Permadi kesah. Kula mboten sisah nanging malah kepara bingah. Apa sababe mangkono? Kula pitados bilih Kang Putra sampun waluya jati, Bibi. Nanging ilang kaya kacempono ngangin kira anak Prabu sampun kuatos mangke kula ingkang sagah badhe mbudidaya wangsulipun Kang Putra pun permati Bibi ya kala rupa saking kutoro sangkur kula ya mutu sasarang saking pangraos kula Yayi Permadi tata gelar menika sisah namun batos mbok bilih gadah gegayuhan ingkang dereng kasembadan Bibi iya bareng tak gathukake Yayi Prabu ngendika lamun ta Dewi sapa kuwi mau Antakawulan iku pengawakaning wahyu ketentreman kok Permadi banjur ilang tanpa kaono Yayi pun ninggi ingkang menika Bibi Ratu kepareng kula nyuwun pamit. Tumuli badhe nungka dhateng kesahipun Kang Putra pun permati Bibi. Iya nggih anak Prabu sak wutuhe ndak borongake ana ngresne anak Prabu.
Aja pati kundur lamun ora gegandengan kunca kelawan adimu Permadi yo nggir. Pengestu paduka ingkang kula suwun dipi. Iya iya nggir tak balang kuca mantra bisa lebet ing karya kula. Yayi Haji kula nyuwun pamit Yayi. Inggih Koko Prabu mboten langkung namung ngandharaken Raharjo. Koko Prabu kula nyuwun pengestu. Oh iya iya Di. Mangsa bodho Yayi. Pun kakang percaya yen si Adi kang upaya mesti bakal ketemu. Ngelingi lamun Yayi Prabu karo Permadi kuwi ibarate kaya dene. Apa kae dising? Ingkang pundi? Nek digigit rasane padha kaya suruh lumah lan kurepe. Tak kira ora bakal sih mesti gak ketemu Yayi. Kula gak kanca. Kula wonten dawuh. Ayo dherek napun wong nggih. Suwi kula dherek aken. Warga Dara mangsa bodho pangreksaning praja ngemarta Yayi. Ndara kula sampun senggang. Pun waras, Gus. Mala garing Petro lawan Bagong. Sumurupa sak temene aku iki ora lara. Ah, gerah kok. Ndara niki wau gerah dipun pangku keng neraka, kula nggih nderek nenggani. Inggih Ndara paduka damel sungkawanipun para pepunden. Ndara medhas kataing musada. Apa gelar aku iki lara nanging setemene ing batin aku darbi kegayuan kang durung kasembadan. Ning mboten gerah. Ora Petro. Ning mboten gerah. Ora Petro. Aja maido to wong ora lara ning lakon iki kono. Kuwi aku ya wis tau kaya ndara kuwi. Aku tenguk-tenguk dadi rejengang.
Angger wong nglumpuk nggawa lenga putih, nggawa brambang. Dikira aku ki lara, mongko aku meneng. Nek kowe ora tak urus. Mudhar karepmu ora karepmu wong aku ki karo. Nek kada aku ora ora ngurus ta. Mongko aku adike. Lajeng Ndara gadah kegayuhan menapa? Sumuru ponolo garing, aku terapi kegayuan kepingin gayuh wahyuning ketentreman. Nanging durung ngerti papan panggonane. Bareng koko prabu paring dawuh, ono wanudya ingkang nunggayoni marang wahyuning ketentreman. Kaya ginugah batinku, ya panjeniku kang tak gayuh. Mula kuwi banjur ndak jawil, aku mata aji palemunan ing pengajap aja nganti kadenangan Kangjeng Ibu. Nolo garing petruk lan bago ngayu derek no aku. Aku bakal tumeku ing kraton Ayudya anggayuh wahyuning ketentreman nolo garing. Wah, dateng Ayudya Gus. Iya. Wah, nyang Ayudya truk. Oh iya, nyang Ayudya. Krungu Gong, sing tengen ki apa mung kowe? Wah. Rumangsane iki mbudheke aku kowe. Lho, aku ki takon kok nek panjenengan krungu Ndara arep nyang ndi? Ndadak nguji. Ndara kedarat nyang Yoja nek. Goleki Pak Wahyu karo Yu Tentrem. Wong kuping bosok ngono tok enggol. Kupingmu ki jane ora waras jane. Wong nyang Ayudya golek wahyu ketentreman lho, kok nyang Yoja. Golek Pak Wahyu karo Yutentrem kuwi kon ngabuki kowe kuwi apa piye kok? Tak kira nek nyang Yoja. Lah menapa Ndara sampun pirsa kraton Ayudya menika pundi, Gus? Aku percaya kanthi gantenging panggalih tak kira Gusti bakal nuntun marang lakuku. Wah nggih. Ayo ponokawan hidup-hidup dadar keterimaning urip aku arep manjing tengahe ngalas iki. Yen aku kalis ing pangrencana mbok menawa kena kanggo titikan lamun aku bakal lebdo ing karya. Ponokawan aja aduh-aduh kowe tak wangeni mung sak rubuing landian. Yen ana apa-apa gampang gonku paring pitulungan. Wah, anu nggih. Ayo truk, mlebu alas truk. Ndereke Ndara ki ora tau kok nyang papan rame, mesti mlebu ngalas. Ning aku seneng. Aku seneng marga ngalas ki kahanane sarwa nyenengake. Apa-apa ana. Gule ya enek. Ya ora eneng, kok apa-apa enek. Ayo lumrahe to Gong, dodol gule kok ning ngalas ki apa. Apa le tuku munyuk? Kejare apa-apa enek. Alase gawat akeh kewan sing galak, kudu ngati-ati. Rasa kok weling. Engko kudu dieling-eling. Nek petuk macan aja dilokke macan. Dilokke kiyaine. Nek petuk ula aja dilokke ula, dilokke ayat. Ben ora ganggu kowe. Oh iya. Gong es. Gareng diguguk. Penemune wong goblok ya. Macan kok kiyaine. Macan ya macan. Takhayule kok dirembuk. Kuwi lha cara kuas kuna apa-apa kok dilokke kuna. Kowe ngerti werdine kuna. Kuna ki aku durung ana. Mula kowe dikandhani ora nggugu. Zaman atun. Bulan iso nggo dolan. Macan kiyaine. Yo nek lanang nek wedok.
Apa kowe gelem niliki? Lanang karo wedoke. Lagi mau digrupek raimu. Ula lagi ayat. Ula ya ula. Iya ya. Ayat. Apa nek tok lok ke ayat iso ora gubet raimu? Kowe iki aja rembug sing barang gawat, Gong. Kabeh iki nyuwun slamet rumah sampe kok. Slamet ya meneng ae aja ganggu. Kowe kira-kira macan ya nyimpang ora bedhoke. Marake ya wong ora dipenemu mulo maido. Maido. Halo macan, Bagong iki. Emang jejek kita, Gang. Lah kae galo lorek kae. Endi kae? Wong dodol es ngono kok macan. Wong urut kan ngalas kaya ning macan, tak kira macan sobo. Wong dodol es ngono. Lah galo, oh nek kae macan tenan kae. Macan kerah. Macan kerah iki ndilah kae. Kena kaya angkring ngono kok. Lah iya macan kerah. Kowe ngerti macan kerah iki tau kupat gak ibakmu. Dikake duduh gule. Lah rasane kaya apa? Oh ketegung. Oh ketegung. Oh ketegung. Eh dodrop. Waduh. Kak. Ora tegung. Dari kesasawe dhewe geger alase. Wah iya. Kae kewan apa kae? Cung. Ora tegung. Geru. Lah geger alase. Or ketegung. Wah, kae wani pira truk. Kae kecekel tangan ngono ya 50.000 gelem aku. Or ketegung. Wani pira? Wah, kae 100. Nek gedhe 100. Nek cilik 50. Hur keciku. Pani pira, Reng? Kan melinteng gelem kae. Apa enek wong manawa hur keciku ora cangkeme Bagong ora enek. Wah, alas yang gede wis kaya ngono kuwi nyeneng ke tenan kok. Hati-hati lho, Truk. Wis aja samar. Prit. Kemprit gantil. Apa? Emprit gantil. Kae mau nene piye? Ndak dadi baleni. Nah, prit. Kowe ayo ngopeni to, Gong. Nek werna-werna alas iki sine werna-werna. Manuk kaya ngene kaya werna-werna. Nek cilik iki jenenge manuk. Manuk iki gedhe cilik padha. Ora. Ora iso mbedakke. Nek bangsa ilmu permanukan iki tekok aku. Ya carane Bagong kuwi nek jane ya padha nek ora beda kanjane ya goblok iki. Nek cilik iki manuk. Nek gedhe Garuda. Wah, beda, goblok ini. Nek cilik manuk, gede ini Garuda.
ndek gareng kae manuk. Lendi lho, lene ngomah kae to cendhel ngemper kae manuk kae. Tunggale prit ngono mau. Oh iya. Lah, nek ndek petruk kae Garuda. Sing tok kurungi kae neh. Sing ala sing nang mburi omah kae. Kae bekisar duduk kulone kae neh. Kae Garuda. Lah nek ndekmu. Ndekku ora mesti. Sok-sok manuk, sok-sok Garuda, wantamu. Nikonjangkan sing langit kelap-kelap katon. Lerikin sanging sang mawes gandrung. Sabarangkat kulubuk germonyak manjik. Analasa wono-woso gerigiting ang colotang pasing wau dadi. Wono gongga serang tanmitang pringgo bayaning marek kebasan munggah gunung mudun jurang ayam wono tindak ing sang permedi prapteng madyaning dendo catur madya tengah dendo dalan catur papat aning teng prapatan ing marek kecil kutak lambeng reksoso wingking saking kayuangan dandang mangure. Oh,
Driyakso Sara Maruta pawon apa ana marga ana samirana lan warayan ponco bayu iki ana gulingan limo. Apa dalah? Bucleng bucleng iblis laknat podo gojekan wong titihang kalau termandik rojo diwaku, mandik rojo diwaku amut, rojo satu diwaku mandek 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 layak-layak alasi gegeren halani panah jebelo satu ingkang lumaksono satu bagus wendak takoni ya gus tejo tejo suleksono tejo nunggang anyar gaton kang sedemur kang pinangka tikas kaur yang musopo sinabati ngewangi ayo kue ngaku ayo le yo nang ya gus ngaku ngaku buto buto idimu pating cari prapolahmu kaya manuk beranjangan manowo siro tambuh marang aku balik genti pitakon ngendi dang kamu sopo percekamu bapu bapu lu mau kesosor pasani sekecap parat ditakon nih bulok konjunjung dongko iki mburi saka ing kayuwangan dandang mangurik kaseting pandya patari durga haran kudet ya kala lintring maya kala lintring maya ya matyan kowe sapa Gus pamadyaning pandhawa satriya madukur kekasihku Dyan Permadi Raden Permadi ya Raden Harjuna parang sedhamu pamadyaning alas aja temambuh marang laguku mara sumingkira bakal tak gawe liwat ora kena bacut kudu bali aweh bacut ora aweh ngurudo pari peksa ora ora kawar kenteng ora nona ora waran janur kuning ndas buta pati jebobok ndak sambar ndak sandung rambut ngubet poto ndak agas curiga babo babo war popo wani kelawan aku opo kang ndak wedeni leno pangin damu canda sapa cepeng tukang rontok topong mukwe gos
Waduh, lir sekatannya berlang pelacang satu bagus ini. Lir sekatan. Hormati jiwa legane ngatiku, kowe tenoko. Ya, ya, ya. Aksan tata petak sumar, opo kang katong. Bakal lagi gampang dipakot sama pangin aku langgo curi gombro dari susmu kwe gos sulah nila ditiokan mangsa Thank you.
Kiri-kiri kenyolir prapoto abang kalakar manguk musuh amin tolawan kenyolir timonato kaki pakir narso manubruko lakala selawasi dati konco durung tau uruh ketis datis daging istampe waro-waro wis ngelitak raja satrio ono paran sopo jeleng mua paradin permati kue sopo ditio kalau pedut segoro belak no pati ni kancang gua nyaluk mati moro maju lah orang ngerti kridaling buto ato balang bedomo cerak saut sampir ke pundak gokirik meletuk pandam Thank you.
Jagat Dewa Bathara ora nyono ora nglegiwa
yen pusakaku Sora Prabawa karo gamane Petruk. Ing atase Kiai Saruta momong kalah karo pusakane Petruk. Nelongso temen uripku. Apa pancen wektu iki Petruk lagi jaya? Petruk kaos. Molo gareng. Bulandara. Wong tuwa yen mlaku mbok yo ngati-ati. Kuwe nyemurupi apa ora nolo gareng. Menapa ndara? Gamanku kalah kelawan gamane Petruk. Loh, buktine? Gamane Petruk bisa mateni buta nanging gamanku tuna ora nyandak dadaning buta. Mongko kuwe ngerti dhewe aku iki yen jemparing ora nate mleset ya mung lagi sepisan iki. Loh, kok aneh? Loh, elok niki. Elok niki. Lho ing atase gamane ndoro kok kalah-kalih ndek Petruk niku elok ajaib. Tak mungkin niki. Nyatane mengkono. Lho, lho. Kok mboten gubras getih. Kuwi malah sangka ampuh wing gegamane Petruk bisa mateni tanpa kelepetan getih. Petruk. Lho. Mrene yo. Piye? Eneng apa timbali karo ndara? Semotireng. Mambu keong. Enak-enak sapi. Oeng kebo alah rasane kebo dibali ndara ora-ora adoh teh lagi jarake apik ora-ora anggere wis arep meh nampa ora-ora kula Gus. Gamanmu bisa mateni buta. Loh. Napa nggih? Mara tilik ana dhewe. Loh. Wae ladalah. Ora nyono anakku lanang entuk-entukan. Mula kok gek jemah kok wis mrimpeni aku. Tak singetke ana gedhong pusaka kok muni maktuk. Tibaning padha arep entuk nyawa butuh anakku nggih anak. Ngetok-etokke olehku. Nyepuhke. Ning kula mboten ngandel, Den. Mboten percaya tok entene kula niki. Muka-muka pun gamane Petruk samatane buta niku aneh niki, Won. Pono. Engko ngetok bunge ora kuat kok. Wah, bendo blake kok iso mateni buta wis. Ora percaya aku. Kowe iki anggrene ngun kancane kira-kira jarake urip ngono srek to, Reng. Kok kowe ora percaya ambek didelok ge lho wong buktine ana. Ah, ning ora percaya aku. Wis aja padha dredah. Dina iki gamanku arep tak tersondo. Tersondo dos pundi, Den? Manawa pusakaku bisa mateni buta karep ben melu aku sing ora kanthi tak asta. Nanging yen wis ora bisa mateni buta pedah apa aku duwe pusaka iki. Yen kowe gelem openana nala garing. Anggep apa pusakane Permadi kok ora bisa ngentasi gawe iki ngisini-sini. Aku ora sudi duwe gaman kaya mengkono. Truk. Alah mlongo. Ah, kecililen kowe. Kalau gamane ndara melu, monggo ora digawa, coba piye kowe, becik ketitik le. Ala ketara le.
Kowe aja ngenyek, Reng. Apa kira-kira sing iso mlaku sing tanpa digawa ki mung kagungane Ndara tok? Iya. Oh, kowe aja nyepelekke. Delang. Alah delok napa ora iso mengkoto Kiai Mega Mendung. Yen pancen kowe bisa mateni buta, kowe melu aku sing ora kanthi tak gawa. Malikane. Alah sebok kastawa mbok didelok kowe. Meneng ngono kok. Wah, buka celuk. Oh, nang begegek ngono kok. Kowe nang dipikiran kok iki kesel lho bar mateni buta. Wong iki tepo-tepo rek tepekno awakmu dhewe bar mateni iki mesti kesel. Butuhke ngaso sedelo ngono. Kowe nek wis leren sedelo mesti terus gelem melu. Alah po iya lho kowe iki merek ora pengalaman. Kowe iki bengi aso sik delo kira-kira 5 menit neh. Engko ra anggere ngasul delok terus jenggelekne. Kabeh iki nganggo wanci. Bar mateni kok terus mateni melayu ya ora enak. Bar mateni terus ngasul. Wedangan. Ngarengke napas. Kok terus jenggelekne. Ah gamblis. Alah ora iso wis. Anak kungger kendeng wis bisa ngasu sawetara nara kowe mlaku melu aku sing ora kani tagawa tindake sang peke manggap saking gunung hanya kuno kawan catu nembe kaya dewa ndak geter petrek petrek proenjang oh gadangi wong tua diapusi mula kok umek bae ning mburi iki dibae tali tagen pedhot kowe iki terus kowe cotone aku terus iki tagenan apa iki mlotrak mbok ben kaya papa kaya kuwi wa mentah lalapane brambang uyah nang awak seger sumyah lek ku mangan nek kula noma aku njo ususe aku njo ususe aku njo ususus kowe iki do ngopo do ra turu iki ngopo bocah iki turu sesuk sekolah barang kok lelai pah lelai papa kana kowe wak mentah lalapane brambang uyah nang awak seger sumyah lek ku mangan nang omah kulon oh alah nggir nggir tukoke ketok bareng ya ora gelem nenggo ora aku yo ususe aku yo ususe lah oleh abing mripatmu ki tambah nono kok abing kaya ngene iki oh mripat kowe lelepah pakan aku ewak mentah lalapane brambang uyah
yang lele pah pakanan iwak mentah ya, nek lele pah ki pakanan iwak welut. lele lot pakan aku iwak welut. Yang lele pah ki pakanan iwak yuyu. Lele yu pakan aku iwak yuyu. Layan lele pah ki pakanan iwak sili. Lele emoh aku ora seneng. Rene ya aku wegah nek nggo dolanan aku ora. Oh, mati. Pati ini kok geli semen ya, omong. Aku jauh susi, aku jauh susi. Aku jauh susi. Iki, udul kok diakep. Kowe usus. Usus apa udul kok usus? Udul lah semono. Lagi Mbak Dukul yang ketok kedawan. Gong ini ya gong. Ngapel. Iki gelo kancamu suku lagi. Eh. Kowe ngapa kowe. Aku njo ususe. Enya jipuan jewe. Ususe sengendi. Laiki ususe. Aku ora wero. Enya tak buka ke. Kowe apa kowe? Kowe apa kowe? Ya iki usus e. Usus kak kaya ngono. Iki mbahne usus. Wah, kowe aku emah. Tambah lu ya, ayo. Beban Kresna tantulo sanyokro ring Praksiwara dahna wisuko Kasmongga siro kalieng roko ing adikku di adikku yang lara dadi pikiran bareng waras gawe bingung permedi kula wonten dawuh Koko Prabu pun kakang mangerti lamun sing di mata aji palemunan mengko pamrih apa yai nyuwun pangapunten Koko Prabu anggen kula kesah saking pandhapi karena kula badhe ngupaya wahyuning katentreman. Siadi bakal nggayuh wahyu katentreman kawula nininggih. Ana ngendi papan panggonaning wahyu? Mapan wonten Dewi Antaka Wulan inggih pun lara wangen ing Ayudya Koko Prabu. Kok Siadi mangerti Koko Prabu ingkang paring dawuh piyambak. Aku mau mung dongeng. Nadyan ketingalipun dongeng pemanggih kula menika mujuti saestu Koko Prabu. Lamun Siadi bakal ngupaya marang Kraton Ayodya, apa Siadi wis nyumurupi dununging Kraton Ayodya? Malah dawah kelersan Koko Prabu rawuh. Ing mangke Koko Prabu kula nyuwun mugi tinedah wonten pundi dununging Kraton Ayodya Koko Prabu.
Oh iya. Yen siap dinyuwun supaya pun Kakang nuduhake pun Kakang saguh ning pun Kakang duwe pitukon. Menapa pamundhutipun Kakang Prabu? Waton siap dibangkit golek kembang pudak tunjung biru. Pun Kakang keduga bakal nuduhake Kraton Ayodya, Yayi. Umi gonjang kancing langit kau apa-apaan mungi Dirikin sanging sang mawet gandrung Saparang kakul kermu yak manjik Kulon meninggi Koko Prabu Mbok langkung dateng sendikong isto akan dawuh Kulo sagah anggupati sekar budak tunjung biru Wonten pun di papaning sekar Koko Prabu Lamun pun Kakang nuduhake kuwi jenenge kuwi ora golek mung marani Koko Prabu kula nyuwun pangestu Kaki Prabu Garwaca Wonten dawuh paman Moro derekno Kang Paman Dina iki Kang Paman bakal gayuh sekar budak tunjung biru kang ndak tuju mung kayuwangan ngalang-alang kumidir sampun Koko Prabu nyuwun pangestu Lumaris sang permadi ingkang kadherekaken Nalendra Pringgondani mahawan ing madya gantang ing cipta arsa marak pring kayuwangan ngalang-alang kumidir sinigeg ingkang lumawat nengno kang kinucap ing mangke datan kaya kang ana madyan ing kayuwangan endahing kayuwangan kang panyayah sinungging raranyepan Ayah sinungging rara nyepan Oh,
ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo kiblat kilen. Ono padang dudu padang ngirino ono peten dudu peteng ing wengi. Anenggih menika to warnane rada gumelaring kayuwangan ngalang-alang gumidir. Endahing kayuwangan sarasah klawan batur pan sedaya bakik wilis. Linnes pitok kekapit ungulir kuwung-kuwung hanya wengi wanguning kembang-kembang ingkang jenembangan sami. Pinata saponto-ponto pepandane sarwasari. Petetane pinatutane pinggir mangapit abet binintos papan-papan. Papane taurut diri sinusun pasang-pasang pasang ing gapura pucak semurut sajengkir gedene. Saking mandro wangi kuwung-kuwung nawung wilis lerte jangan musuh domo ranyep-ranyep kati ngalas rimadian yang kayuangan ngalang-ngalang kumitri aneng hikang renggani madian yang kayuangan menikoto warna niro diwo, diwaning poro diwo apa wisik sang iwang menang. Nalika lenggah sang hirang padha nengah nampi dateng swaning satriya saking giri kestuban nenggih Rajen Laksmana Murdapa ingkang repepeh repepeh nyayah soto minggah krama sigra ngabiyantra mring ngarsa lenggah padha weneng.
lelawaku mandul neng pangkepet kepet ong lermilu susah yento bisa muwus pake mepandowo tan ono tumut pribadi aminto prajan nyos pale kang sekar tanjung buru luang belasah lesah kati susah ngesah kapisah kapisa ding mangarcana maya sidi sekaring bawana lenggeng ulun waspadakake wayah ulun Leksmana ingkang marak marang kayuwangan ngalang-alang kumitir nggir murdaka winantu karaharjan sowan kita marak ana ngarsa ulun kulub Leksmana kawula ninggih iwang padha pukulun dateng kadahat katedha kalingga murda sih panakraminipun paduka Hyang Padha Pukulun wangsul titah paduka kula ngaturaken sembah mugi kunjuk wonten ing sahandhap padha paduka Pukulun iya kulub Leksmana wasulun tampa kita ngaturake pangabekti marang panjenengan lulun pangestulun tampanana kacadong tangan kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripih paring pangestu paduka Hyang Padha Pukulun sawise satata lenggah kulub sumitrat maja paran pawaratane jeneng kita marak ana ngarsa ulun duh Pukulun saestunipun ibarat seganten sinareman bilih hambo ngaturaken ingkang dados legetaning manah hambo kekilapan menapa paduka Pukulun ingkang sampun pono dateng keplasing cipto hambo iya kulub Leksmana pandangan ulun iku mungkin naryo dadi pambukaning kondo ingkang sejatine ulun wis nyumurupi apa kang dadi legetaning jeneng kita kulub sumitrat mojo marmo kita marak ana ngarsa ulun labet anggon kita kepingin bakal nyuwun tumuruning kanugrahan sekar pudak tunjung biru saka ing asta ulun mengkono nggir Leksmana mila kaluhuran sabdanipun paduka Hyang Pukulun
mawan tuan tuayah paduka pun Leksmana nyuwun peparingipun Sekar Pudhak Tunjung Biru ing pangajap kenging kangge srana anggen kula badhe amboyongi dhateng Kaki Ismaya. Iya kulub Leksmana. Jeneng kita ora keliru menawa nyuwun Sekar Pudhak marang jeneng ulun hawit pancen ana kene papan panggonane. Lan wis titiwanci Sekar Pudhak Tunjung Biru kudu walsaka ing asta ulun. Manawa kita suwun ulun ora bakal awal kene-kene nggir kaporo ngarso tanpa nono Sekar Pudhak Tunjung Biru iki nggir.